Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ammar ruknul awalu. Anapun utawi rukun kang awal min arkanil imani sangking rukun iman iku fi ma'rifati dzatillah subhanahu wa ta'ala ing dalam ngawerwi dzati Allah ta'ala ing dalam nerangakan ngawerwi dzati Allah subhanahu wa ta'ala wa anna Allah lan setuhuni Allah ta'ala muhulur sopa Allah iku wahidun siji wa madaruhu utawi nggon ubengane nggon ubengane ma'rifati dzatillahi iku ala asyrati usulin ing atase 10 pira-pira pokok. Al aslul awalu utawi pokok kang awal iku ma'rifatu wujudihi ngawruhi wujudi Allah ta'ala maha luhur sapa Allah wa awalu ma utawi kawitane barang yustadu kang den ala padang apa bihima minal anwari sangking bira-bira nur wayu selakulan den ambah mintori kil iktibari sangking dalan iktibar iku ma barang arsyada kang nuduhaken ilahi maring ma apa Al-Qur'anu Al-Qur'an falaisa mongko ora ana iku ba'da bayanillahi sawuse oleh nerangake Allah subhanahu apa bayanun keterangan. Jadi kita ingin paham siapa Allah itu, apakah betul saya punya Tuhan Allah, apakah betul bumi, langit, matahari ini yang membuat adalah Allah. Kita ingin faham tentang itu, tidak ada jalan lain. Yang pertama adalah harus dari ayat-ayat Allah, dari Al-Quran. Ojo kok akal ke ilmu maksudnya. Artinya yo umpama nganggo akal yo yo barengi nganggo napa niku ayat-ayat Allah. Maksudnya ngoten. Wa qad qala lan teman-teman dawuh sapa Allah taala muhulur sapa Allah alam naj'al ana ta ora ndadekake sapa ingsun al ardo ing bumi mihadan ing dadi lemah wal jibala lan ing gunung autadan ing dadi patok. Wa khalaqna lan dadiake sapa ingsun kum ing sira kabeh azwajan ing sak buju. Wa ja'alna lan dadiake sapa ingsun naumakum ing turu ira kabeh subatan ing napa niku? Nggih. Subatan. Subatan ing pegot. Ing pegot pengrasa. Subatan ing pegot pengrasa. Ngoten nggih. Subatan ing pegot pengrasa. Jadi maksudnya nggih, mungkin niku maknane nggih. Ya mati itu memang wis pegot jangka pengrasa misalnya wong kita itu nek kok mati, turu. Turu iku wis pegot jangka rasa. Ya mungkin yang dimaksud ya kita itu wis gak ngerasa apa-apa. Ngoten nggih. Waja'alna lan dadiake sapa ingsun alaila ing wengi libasan ing dadi pakaian. Waja'alna lan dadiake sapa ingsun Allah annahara ing rina ma'asyan ing dadi golek penguripan. Wabanaina lan bangun sapa ingsun fauqakum sak dhuwuri ira kabeh sampean ing langit pitu. Sidadan kang kuat-kuat. Ingaten iki nek diangen-angen nggih. Ndak napa niku? Ndak bertentangan karo omongane wong ahli IPA sing mengatakan bahwa yang di atas kita biru itu adalah batas pandangan mata. Yang delok sangko iki ya wong iki kon delok ya langit ya kuat. Ngoten. Ya akhire ya wallahu alam kita itu sing penting percaya nek langit iku gaweane Gusti Allah. Sabitu. Ya lafal yang ada ini. Dini-dini hakikate, nah ya wong kita urung tahu mendhuwur sampai teko kono ya ra roh ya wis to. Ngoten maksude niku. Wa ja'alna lan ndadekake ingsun Allah sirajan ing napa niku lampu wahajan kang nggih kang padang. Ngaten kang mabyur, mabyur. Dilentang niku kan dadi lampu sing mabyur.
Wa anzalna lan nurunake sapa ingsun minal muksirati saking barang kang den peres maan ing banyu sajajan kang sok-sokan utawa mendung kang den peres. Ya dimaknani mendung ngono wae kan ismaknane wong Jawa ya serasa di minal muksirati saking mendung maan ing banyu sajajan kang sok-sokan. Linukhrija krana arahe ngetokake sapa ingsun bihi kelawan maan sajajan khabban ing wiji wanabatan lan napa lan cecukulan wajan natin lan kebonan alfafa kang grembul-grembul ngaten nggih alfafa kang grembul-grembul.